pernah berpikir untuk pergi dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Sempat ingin sudahi sampai di sini, coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa jauh darimu. Tombokanku sing ning luar negeri ngenteni pembantu yo ora teko-teko, mosok traweh kok yo urung teko to ya ini. Upama nek ngene iki ya niki jam-jame ngopi. Yo penak, Den. Ya, Bu. Jangan pergi. Kamu kesini aja. Hah? Mau kemana? Aku tidak bisa terus-terusan di sini. Kenapa? Kamu kenapa? Aku tidak betah. Di sini aja, kamu jangan pergi. Aku selalu dihina. Sarmin, Aku selalu dipojokkan. Tapi kamu nggak pernah pengertian sama aku. kurang pengertian apakah aku? Kamu goblok. Wow, alam dorone apa goblok nih. Jangan pergi, kamu kesini aja. Kok macak gini mau kemana? Hei, malah kayak astronot. Pak, piye? Iki apa to kok salaman gede mau? Aku sedih. Loh, sedih yo nanggap jarenan kaya mau. Malah Iki lho kaos pink. Katoke kuning. Ya ampun. Ngapa sirahmu mbokei sente biring ngono iki? saya tuh mau bepergian. Loh. Jauh. Saya salaman ki kan mau nih pamit toh Pak. Aku gak betah terus terang. Kemarin konco saya SMA itu kan telepon. Telepon piye? Ada proyek di Jakarta. Loh, jangan pergi. Saya mau merantau ke Jakarta saja. Di sini gajinya yo kaya ngono. Jakarta ki ruwet, nggone gedung. Nggone bangunane dhuwur-dhuwur kok nek kerubuhan. Aja rono. Penak ning kene ae. Duh, ibu kota Pak. Ibu kota lho, tapi kono dhuwur-dhuwur. Kowe nek ceblok piye? Duh. Mosok kono iso jeblok. Lho, gedunge dhuwur-dhuwur kowe apa wis ro Jakarta piye? Gong. Lah ya urung kok Lah tapi nanti kan akhirnya tahu toh. Lho, tahu ning dalane iku lho aku sing gak mirno. Wong mergawe ning kene ya wis penak. Aku tak nang Jakarta lho, Pak. Kok Me apa? aku mau mengadu nasib. Di sana kan gajinya besar. Ya gaji besar. Mungkin gak enak mangan jopo. Kamu wis tak omongi to. Aja mangan jaba. Wong iki ning kene iki wis batehku dhewe. Mangano ngisor longan lho. Kayak kucing Nyapa to, Pak? Jangan pergi. Pokoknya Tetep pergi ya. Aduh, Jakarta kuwi arep rono kowe. Kowe iki ning kono arep numpak apa? naik angkot di mana-mana ada Trans TV. Trans Jakarta yang bis bisa. Apa iso? Lho, long kare numpak kok gak iso lho. Angel lho, angel. Wong ora. Aja ning kota besar. Kowe apa iso ning kono keluar numpak angkot lho carane apa iso? Alah, angkot karek ngene. Lho. Angkot karek ngene piye kuwi resiko gede lho kuwi. Nyetop angkot ngene kok. Kowe gede upamane dipraktekno ya. Kowe dadi anu sing nyetop. Ya, Aku sopir angkote. aku pendatang. Kowe pendatange. Wis ning Jakarta. Upamane wis teko kono. Oh iya ya. Sampeyan dadi? Sopir no. Oh. Sopir angkot. Iya ya. Kowe dadi sing nyetop. Kowe nek ra iso berarti gak iso rono kowe. Iya ya ya. Cek. Cek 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 cek. Greng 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 greng
Tinin. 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 Tin. Tin. Kowe iki ndang nyetop apa? Hah? Lah kowe kok ora ndang nyetop malah kelengak-kelengok. Lah aku ora kudu numpak kok. Nek wis aku liwat enek angkot upama A83. Kuwi berarti B kuwi jurusane ning kota ndi tujuanmu ngono. Ora Jawa belas ngono kok arep ning Jakarta iki. Stop. Wong. Urung. Pak. Aduh. Pakai di Jakarta hotel. Bahaya ya Pak ya. Bahaya. Lah kowe nek gak iso ngono mah potel tanganmu. Stop. Gosek. Tirin. Stop Pak. Nah, stop. Stop. Oke. Mau kemana? Mau ke anu Pak Cimahi Pak. Cimahi gimana ini ke Pulau Gadung. Salah jurusan. Stop Pak. Stop. Pulau Gadung Pak. Ini mau ke Tangerang. Tangerang. Oke. Sampai nanti aja ya. Iya. Titit. Stop Pak. Mau kemana? Wes bongko Pak. Masa aku kecelakaan. Balen ya mumpung terus nabrak. Ugal. Bongko. Hei. Lah nek wong ape ning Pulau Gadung ngono Tangerang. Pulau kok kulo. Iya. Pulau Gadung. Lah saya belum ke sana. Weh, lah iya nyetop dulu. Kowe gak iso to? Gak iso. Gak iso mulane ning kene ae. Kowe gaji tak undakno neh engko. Alah itu hanya akal-akalan sampean ben aku gak berangkat to. Ora to. Aku supire. Kowe sopir jajal. Oh. Lah Alah, kok sik gak percaya. Stop. Urung ngerek. Seng Seng mati. Biasanya aku nganggo metik. Ya, rano Pak. Seng Akine wis raya tekor. tin Ting. tin Ting. iki motor apa mobil? Mobil ini Mas. Mobil ya gimana ya? Iya mobil. Apanya ya? Oh. Businya kelomo. Mobil gene busi. Gak enek. Karena diesel kok. Seng Oh, sekene. tin Ting. tin Ting. Padha supire lho ya. Lah padha sopire apa? Enggak. Lah kowe ora ngerti wong aku iki nyekel setir. Walah, Padha sopire. Padha sopire kon aku numpak yo ora iso lho. Padha sopire. Gak nanti aku. Numpak. Numpak. Ayo. Tin. Ketop. Mau kemana? Gak kemana-mana. Gak kemana-mana. Oke. Tin. Stop. Mau kemana? Anu ke belakang bisa. Loh, ke belakang ada Pak? Mau anu pipis. Lah pipisnya kok nyegat motor mbok langsung Loh, pengen nyater kok, Pak. Boleh enggak? Wah, Prei. Lah ya kowe iki ora iso lho. Ning perantauan ngono kuwi Jakarta iki kutane gede. Kowe lagi nyetop ngene ra godak kok arep ning Jakarta lho. Motor akeh ya, Pak? Akeh motor enak. Lah kowe nek truk gede-gede. Wis ngerti truk burung? Gung. Lah ya aja ning kono, pokoke ning kene wae nyambut gawe, sak gawe-gawemu tetep engko tak tambahi wedhus. Cilik ngono engko. Nggo tambahan. Mau wedhus gantungan kunci. Ora. Engko tak tukokno wedhus. Kadung ini Ngono yo saru to, mosok pembantu. Acak kaya ngono. Pak Dune iri ya. Ganteng aku to. Alah, Pirang-pirang episode masakku kok ngene.
Kowe iki lho wis ra enek pantese. Heh? Modele malah kaya apa ki ager-ager to kowe. Kuning. Terus ngene iki nganggo pink. Mbok ya diserasekno upama kuning, dhuwur ya kuning utawa putih ki pas. Lah iki ya pas, Pak. Ki kuning, enek sing kuning. Endi? Kuwi kuning jok kok. Wis ning omahe ora usah rena-rena. Nggih. Ning guri lho mending ning gak-gakno kopi kono kok. Nggih, Pak. Oh, malah Puntene lho, Pak. lah ngono lho. Wedan. Nggih. Oh. Sak rokoke engko gorene. Oh. Tak pendet teng Pulau Gadung. Nang guri omah Pulau Gadung. Butuhe mong esuk nggodho kopi. Oh, merongos wis. Ra yo ngono to penak gaweanmu ki trimo nggodho kopi mendina ya wong loro. Aku ngombe kopi, kowe ya ngombe kopi. Ora usah nangis. Kowe engko arep aku udut kowe ya melu udut. Lah ndi? Go ngene. Ya engko tuku to. Kowe senenganmu udut apa? Kretek lho. Kretek. Lah ya engko aku sing adem. Tak kira to panas. Kuwi ra umum sing panas. Iki mau sedina kok orang enek tamu belas. Loh, kami tua modele wis ra kajen kok. Arang-arang sing bulan. Lah kaya ngono anggere tamu rene sembogano arit. Rene mbok gakno pacul ya wedi tamune. Rene paling gak ki nggo rezeki. Loh, Mek apa ngono mesti nek gak ngamen, ngemis. Kami tua cap opo. Loh, lah iki kan musim-musime arep rabi malam songo kuwi. Kuwi dilongkas mesti enek wong njaluk apa, surat menyurat biasane. Ning kami tuwa. Ayo paling yo kuwi tok. Lho, lah tapi gawanane to. Kali-kali sampean ki wong hubungane karo ngono-ngono kuwi. Langsung buka opo, catering, opo tenda disewakne dadi nek wong butuh nikahan iso sampean ora kok surat menyurat tok. Lah kowe wis takon gawe tenda ukuran nggo nganten Apa pipa setengah musuh siji. Nggo nganten tok lho nggo ngedusi. Wah, malah kaya wong kepaten. Ya catering ki ya ora apa-apa. Lah wong wedok ya ora enek sing arep adang sapa. Kali-kali rekreasi lho, Pak. Lho, sok mben ki wis tak rencana lebaran pertama, engko isuk langsung budal. Tenane. Wis tak peseno tiket pesawat kok ki. Lho kok nganggo pesawat iki? Lho, lah ki pengen rekreasi ning ndi ta? Alah edak-edakan kene lho, Pak. Lah ning ndi? Sarangane Jonagoro. Aduh, lah wong pembantune kami tuwa. Kowe nek di kami tuwa family upamane, digawe kaos, terus mobil tulisi kami tuwa family, kok timone sarangan. Apa nang Bali? Alah, moh aku. Aku ning rono malah mulih nyuwukno. Lha nyapa? Lah wong nganggo ngene-ngene. Allah. Ora kuat imane. Yo, iya ansene iya. Ngono kuwi sok ben meneh rono meneh karo nggo ngetes iman. Bar posoan ki piye nek rono meneh? Ngono. Lah upama kowe apa ya kuat? Alah yo ora. Lah iya padha to. Wah, ngono. Luar negeri no. Lah iya. Ki mumpung kono musim perang awake dhewe kudu rono. Musim perang sak ora-orane rekreasi ning kono. Ben kena granat. Enek jet-jet kuwi apike mbok. Sapa ngerti kene kena bom modar lho. Aku mau jane arep nyanyi. Nyanyi apa? Kadung nganggo klambi pink. Aku cocokan karo tukang gitar kok lali to. Oh alah kowe ki arep menghibur diri. Ya kareku menghibur diri ya sesuai karo cerita ngono. Ya jajal. Jajal. Kowe arep nyanyi saiki. Iya. Pernah berpikir untuk pergi dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Jauh darimu, ku tak bisa.
kaya laron ning lampu. Terus sampe nyanyi kudu moro. Berarti penak tenan to? Penak. Gitar. Wah. Iso ya. Darminto iso tiba. Oh, aku ki ngamen barongan iso. Gitar ya iso ya. Cicik iso, gitar ya iso. Iya. Anu musik ben. Ben kok bener. Ayo ben malam Jumat. Sreng. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Ridwana. Iki asmara. Oh iya, lali ra tau dijak ya. Urane Pak. Wis, muga-muga lumantar. Kowe engko angger jebles lambemu tak. Tak baca lho ngene. Lah iku sing viral kuwi kok. Lah yo Dewi Asmara kok. Ya nek pemain siji sing ora tau rene murus. Mlebu ra mlebu, metu ra metu. Bene. Iya. Aku seneng nek yang ngene. Padahal manges tak omongin kok aja suwe ndang rene lho. Iya. Lah kok randang teko-teko. Anu tahlil. Ora. C. Yo C. Minor ya. Pernah berpikir untuk pergi. Wasai. Ada lintas tinggalkan kau sendiri. Dari sana sampai di sini. Coba lari dari kenyataan. Lagu Campursari mau nek iso dikembangno. Bangno, ben Ramadan tahun 2027 ingin saya tuh nggak pakai musik. Ya apa cepet anggerane. Kita pakai gembrung. Jangan dong ngesakno cacah ki nek ora nek ngene iki sing jagakno urip karek ngene iki tok. Nggih. Anu napa to Pak, ngeteni sing penting kumpul. Wis tak jegati omong. Sing penting kumpul. Gua diunjuk, Pak. Aja ngalehno omongan kowe. Aku malah dimulih. Aku ngomongnya ya apa lho. Iki tamu mlebu randang mlebu. Monggo. Aku mlebu. Ya. Oleh. Oleh. Aku telepon ya. Ya. Sing telepon sapa? Ditelepon sapa? Wong wis batal, Dik. Muni apa? Halo. HP. Halo. Wah. Ya, Assalamualaikum. Balik. Sik ta. Iya kok sik to, Beb. Kok iso aku jek bingung golek omahe iki lho. Wong kono telepon Kok sedelo angkas nek tepethuk sampean tak kandhani. Aku jek bingung golek omahe kami sepur. Kami tuwa kok kami sepur. Kowe iki sapa kok iso nyetres ae kok. Lek ning omahku kok. kene lek ra ketok ndasen. Aku telepon aja mbok ganggu. Ya telepon iki ning posisi. Iya, iki alhamdulillah wis petuk karo sing di alam. Ya pateni sik. Engko tak omongi kowe. Sing rusak pundi ta Pak listrike? Lho. Iki ora kok PLN ora. Lah niki Tukang kabel wifi. Ngapunten Pak, pengen tangklet. Kula kan warga enggal nggih, pemrih nggih. monggo. Enten apa nggih? Saya to, omahe Pak kami tuan ku pundi? Nggih niki. Ora mriki. Pun boten klentu. Oh nggih, ngapunten Pak kami tuan. Nggih, monggo. Pinaprak. Pak kami tuan. Nggih. Namine sinten jenengan? Kula. Nggih. Yono. Yono. Aku Ayo aku wakil. wakil apa pembantu kok. Lah kono ning kene rada ngomong. Niki lho Pak. Aja guyon kok. Ora guyon piye? Ora guyon. Aku serius. Bengi iki acarane guyon. Iki serius. Serius. Kok iso Rasa bekisa. aku iki jere sing di omah iki lho. Ya, aku berarti. Ora sing di omah asli lho. Oh, anu. Pak sapa Pak Zaka? Pak Zaka. Iya kuwi ngomong nek aku metune engko.
Terus nek perene wong ngamen aku kon metu. Aku suwi nang kono lho nang Dewa Wang suwi. Aku mau tak tambahi omongan ta, Nak, tapi nek wis kudu metu tokno aku. Tapi biasanya diubah-ubah sih to. Alah. Iki mau kan wedaan ora to, Pak? tak jane yo wedan. Ganteng ora? Anu tak damelke kopi, ya. Iya. Sampean ngobrol-ngobrol riyin. Aja lali jaluk anu sing pahit apa legi? Sedingan. Dengan. Mungkin nak sios nikah to ya. Ya. Pokoke kula pesen cucuk lampahe enten niku sing pun senior jane. Sapa? Oh, dhuwur kula mboten apal jenenge. Tau kok kancing ning jeding sing digawe. Ngantek kemeringet. Iki. Oh, iki. Hei, kamu kok tahu sih? Tahu. Hah? Tahu kok. Oh, Mbok ganti. jadi namine Pak Yon. Kami tuwa. Pak kami tuwa. Dadi aku sing kami tuwane dusun kene iki ya aku iki. Oh, iya. Ya sampean ndi? Aku asli sengkan to, Pak. Sengkan iki maksudnya perantau. Perantau asli aku wong Iran. Mulane nang kene aku bingung, mlebu metu, ape mlebu kok ndang urung sida, ya ta? Kaya Iran kono sibuk malah rene. lah usum perang mulane aku kabur rene ngono lho. Oh, alah kok ora membela negara. Ceritane ngene lho, Pak. Aku kan duwe pacar, ya ta. Sik sampean bener Pak Wo to? Pak Wo. Pak Wo Yon. Jon. Iki lho, Soto, aku- fotone iki lho, enak fotone. Kok ngeyel. Lho kuwi kaya kancaku kentu kae. Oh, aja berganti Lho kuwi kaya kancaku kentu sing duwe katana perkara lagu keluas. Alah, Rego lagu keluas iso tuku katana lho. Pak Yono biyen. yen saiki wis ora tau Iki kok. ngene lho Pak, ya to. Ah. Aja guyon nemen-nemen aku lagi susah, asline susah. Lho, susah iki yo padha nanggap Darminto mange lho. Oh sing irunge gudi mau. Iya, kok susah Kuwi iki kok nyemoni aku to irung sakmono gedene. Lah kowe iki kan ora perkara irunge sing gedhe, bolongane lho sing ombo. Iki tenan Pak, aku tenan. Piye? Asline ngene lho Pak. Hmm? Aku duwe pacar. Terus Lah bocah iki malam songo iki kudu rabi. malam songo ki kudu rabi Kudu rabi. karo wong Pak, tuane. ya apa Pak? Bayine sapa ditinggal ning jopo ya? Aneh. Sepurane Pak Yon. Iki mau sapa? Kuwi pembantu kok kurang ajar ngono ki ya. Lho pembantu ngono kok rambut pateni to, Pak. Prabu Irung tenan nek. Lho gue. Iki aku umpama. Sampeyan iso ngrabekno aku tenan to. Ya karek Karek kurang 13 bengi lho, Pak. 13 bengi lho. Iya 13 bengi iki piye karepmu lho? Karepku yo penting aku rabi. Lho rabi ki ya nek syarate. Lho rabi kok syarat koyo apa mai pari disarati barang lho. Lho, maksudnya ki datane kuwi lho datamu karo datane bojomu Alah disesuaikan. wis jelas. Jelas apane? Jelas nek aku lanang bojoku wedok ora banci to, Pak. Lho, gak kuwi sampean ki domisiline ning ndi? Sementara aku berdomisili di Domisili, ora nganggo silit. iki kaya benyelan awake dhewe ndek buyen ya. Aku ora pangking to sampean ambine, Pak. Sing tak eling-eling ya keluas iso tuku katana lho. Ayo, Sampean saiki mulya uripe ya. kandhane kuwi ya paham ngono lho, Jan. Aku ngerti mulyamu ora perkara larismu gak. Perkara Kowe duwe akeh junjung derajat ta? wis sing mbok warisno aku, apa neh? Miki lho Ramuni. Mik, kowe kurang banter. Nganggo mik. Dadi keperluane sampean apa? Anu Mas, iki ketok guyon ndek kenane bengi ya. Aku ki mau ngecek kono wis hafal apa urung. Oh kurang banter Mas. Rek to. Ora iki lho cetekane ning mburi kene cek lagi tunggu. Nene tak ceke dhewe. Jajal lo, sampean nyanyi kene nyanyi. Ayo, C. Ya supri biyen to ya. Matamu. Bawa kuwi kok saiki. Rene. Aja maju-maju entek. Aku ape rene ape dilanggonmu iki pangkling to, Pri? Pangling piye? Lah biyen ki motormu GL lho, saiki duwe mobil kaya ngono. Aku dhewe ra. Kowe mek sugihan ya? Eh? Mek sugihan ya? Gitu. Angel jak main film ya. Iki lho, Pak. Wis ora saiki. Iki anu esuk nek iki ya. Iya. Aku tak ngejak cah loro cilik-cilik. Sapa? Wis pokoke dadekno pengapit karo Manggolo. Lagune anu Aku tak nadane C. Ayo. biasa. C.
aku rabi. Rabi. Malam songo aku kudu rabekno. Rabi ki ora segampang apa sing mbok omongne. Aku wis rabut aku. Ora betah piye kuwi kudune menyesuaikan datamu, domisili nang ndi, bojomu jenenge sapa, ukurane pira. Kudune paham. Ukuran apa? Bojomu dhuwure pira? 3 meter. Kowe ki arep rabi ringin apa piye, Bang? Wis sampean ki takut tak kandhani aku ki omong apa enake lho. Lungguh sik to. Kok iso Rabi ki disesuaikno nek sing lanang upamane 3 juta, Iya, anu 3 meter. sementara rabi kita sampean apa tak suwaki, Pak, bocah, Pak. Kok bos suwek? Lah sik menyesuaikan. Menyesuaikan. Oh, anak kok radir to, Pak. Sampean biasane dunung lho. Iku lho sikilmu lho. Malah kuwi didata sik jenengmu ki sapa, aku ki yo urung kenal kowe. Lho, wis saiki piye to? Kena jenengku Sapiul no kok. Kelenteng apa Saipul? Aja nang kono enek sing duwe nang jero kok iso. Oh iya iya. Sapiul. Engko tak anu datane sik. Bakal bojoku jenenge Nondra. Sapa? Nondra. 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 Oh iya iya. Anu tolong di pembantu Engko percaya tak telepone. Iya iya, kok ditelepon, kok jenenge sapa, wong tuane sapa kuwi kudu jelas. Wong tuane jenenge Pangat. Sing lanang. Banget moro tuaku dia. Sing wedok sapa ya? Ngatemi. Net, Su panas tenan nek. ora apa-apa aku nek nane bengoren biasa. Apa nek pemain anyar iki ora dijar ngene iki to? Iya, ndi mau datane Met, gorene Met. Jenenge sapa pembantumu? Cek Komet. Oh, Komet. Kuwi nek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah kematian ki mesti usung wong mati ya, Pak kene. Sabar. Ngaturi perjuan Perso. Biasane ngaturi piron, Pak. Kene. Kula. Oh, Iki lho data-datane biar Prabi. Iki apa to iki? Petelot. Petelot kok gede. Jek tulis bukune sakmene iki lho. Berarti kan sak sretane bar to, Pak. Ngene iki lho. Ya jenenge dihapus kok sok. Oh, sing tuku ya dhewe. Lha ki takon aja cilik-cilik, lah kok malah mbok tukokno sak lengen ngene iki. Sik. Takoni sik jenenge, jeneng. Jeneng sapa, Lek? Kok iso lek iki lho. Pati. Aku wong mampus kok betul lek iki lho. Mampu sih bongko. Nama ki ada di data. Safiul. Safiul. Nganggo Nganggo budek men to. oh lali sampe nganggo 6. Orang. Mana? Iya cocok sing biyen. Kurang teles. Sapiul. Anu alamat. Brobyong. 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 Kok angger sak tulisan ini terus garing. Ora apa-apa ben seneng cae ben. Biong. Terus bojomu sapa jenenge? Nondra. Weh. Wis teles. Kok nak macet. Alah malah blobor kabel. Kakean Balik iki lho. Alah. Malah ilang kok, Pak. Hapus lah blobor kena idumu lho. Ngene hamalan selanjutnya lho. Alah men. Aduh idune. Yo ngono kuwi. Mampu apa? Mampu apa? Amputri. Sik. Iki terus bojomu sapa jenenge? Nondra ki budek ya wong iki kami tuwa. Bojone budak. Tak dilatih dhewe. Wah dipakku aja. Kok ya di Lah ki mang lho bar tak kukur-kukur kene kok sembenggo. Tapi gak mengisar. Safiul. Bojone budak. Siapa mau? Nondra. Lah mau ngene budak kok. Anu pembantumu ki maring guyu ae to. Rancane iki ngene iki hiburanku ya iki, bojo ra duwe, anak ra tau mulih karek iki tok. Lho, sampeyan yo duduk to? Duduk diengkolmu, bojoku TKW. Oh. Bojo ra duwe. Gak duwe. Lebokno BPJS to nek bojone ora gablek. Wong larat berarti bojomu ora duwe. Oleh PIP. Ki apa sekolah kok PIP. Lho iki nikatan to, Pak?
Iya malam songo to. Lah tapi Imam Songo gak nganggo anu kae ya. Apa? Jumlah pira iki wetone ngene gak ya. Ora usah Iki langsung. karo wong kene gak entuk asline. Kok ora entuk? Petuk selawe kok. Selawe iki apik lho. Apik apa kok? Masa apik anu gak Ora apik? oleh melane aku njaluk malam songo. Oh, berarti nek malam songo apa-apa oleh. Oleh jumlah Oh, iya. pira ya. Sing apik jane 6 lawe ora selawe. Oh, 26. 26. Dadi 26 iki padha nggawane. Nggawa. Dadi sing kene nggawa teken, sing Ya, wedok bojoku nggawa nggawa bathok. bathok. Iya, Iki ngemis kok. ukuran kok ukuran. Ki rencana ki jab tok. Mur. Oh, umur pire? Bojoku 17. Oh iya. 17 Nondra. Sisane. Kok takoki umur pira no? Yo sik to, umurmu pira? Lha iki cepet takoki sering kosek. 22. 22 rek tuwek. Bocah keren dulu. Kelang lan aku mikir kangen kono. 22. Ayo. Sapiul 22. 22. Sapiul. Sapiul 22. Sing tau bujak numpak seri karo. Yang aneh ya ta. Iya. Ceri itu kan gak bisa digembok toh. Lah sing ilang tuh malah jaketmu sing kaya batang kae lho. Sing liyane ora ilang lah kok malah jakete kene sing ilang. Iki tenanan aku Iki tenan kok. bojomu ki domisile ndi? Domisile ne. Magetan domisili kok angel men to, Pak. Magetane ndi? Magetan sing ndi Magetan? Kowe kok ora cecok ora iso rabi lho ki engko. Magetan yang gorang gareng. Kurang gareng. Gurang garenge ndi artine Andine pira? semar-semir lho. Semir apa kan? Gurang gareng andine semar-semir. Gurang gareng ki ora kok puno kawan kuwi ora. Iki puno kawin kok. Ora cecok engko gak iso rabi lho. Iso to, Pak. Pokoke iso ora iso aku rabekno to. Lho rabekno ki nek jelas. Kuwi jenenge sapa, anake sapa, terus matane piro. Kacamata tenan. Lho lambe lawang. Iki pembesar. Sampeyan gowo nang mburi nang kamar mandi ya ta. Ya. Sampeyan pipis, sampeyan go. Pede Kaya iki lho. Aja Tenan, Pak, biyen tenan, iki tenan. jatane tenanan. Iya wis bener. Iki nek wis kabeh tak tulis, syaratnya wis enek iki bojomu kudune ya melok rene. Hah? Ora kok bojomu lho. Kok kudu tak telepon. Iya, Ya telepon to, masa aku data jenengmu tok bojone ra ngerti. HP ku ndi, Mak? Ya mbuh. Nyileh HP-ne, Pak. Hah? HP nyileh. Wah, lah telepon bojone kok nyileh HP aku iki lho. Lah HP ku ndi, Mak? Mbok singgahno mesti. Alah. Pembantune sampean iki bakat lho copet. Kok bakat piye to, Pak? Banyak wis sugih to saiki. Aku mlebu lagi nggawa petelat karo buku. HP-ne dhewe lali. HP. Lah mau nggawa ora? Mau bar telepon kan langsung mbok balekne to. Orang karuan cerone HP jelas. Endi HP ku? Wah, HP. Ah, iki lho. Matane HP ning kene kat mau. Kuwi HP-ne sapa ra bel. Iki Kang Orjin kok ora ngintip pemain. Metur. Ngene sih, ayo. Halo, Sik Pak, sabar ya Pak ya. Iya, iya. halo, Halo. halo Bebek. Kamu dhewe ta we? Piye? Yo aku bebek. Bebek. Heh? Bebek kok bebek. Beb. Iki alhamdulillah wis petuk, omahe Pak Mo wis petuk. Wah, kebakaran. Duduk lo rasa telepon. Duduknya ra kabrah pateni HP-ne. Ngene lho. Kowe nang ndi lho? Nah, Woi. Beb. Beb. jabut ae wipine. Tak serlok ya kene udan. Tak serlok ya. Kene udan. Iya Beb, cepet. Hati-hati, tangan. Semua berbecek tanganmu. Lho. Tangan lho. Wis diangkat porong ya. Wah, karen to. Kowe bisa we. HP kene tulisane Allah. Astagfirullah. Sampai sikile lho. Nanti blararo lo si. Si apa? Sorry. jenenge Bebek tak serlok. asik. Tenan lho Pak, rapi tenan ya. Yo no. Nek teko ya tak Surat nih.
Gagah-gagah selak konangan sing duwe. Ngapunten pemirsa, niki mboten bebek kula niki gengkek. Kok kesane wong mbok ambungi to? Lah aku kan baik. Gapiak kok ora oleh. Gapiak piye ngene lho, Beb. Alhamdulillah wis pedo. Kita salaman sih. Ya. Enggak kenara. Gagah, pinara mriki monggo. Nggih, aku sakjane lah. Ya. Pinara. Jenengan lenggae teng mriki monggo. Plet. Lah Wes, aku. monggo. Yo ning dhuwur to ngapa? Ning dhuwur, dhuwur. Lungguh kaya biasan. Yo, Cut, Aku nek nulis ning dhuwur gak iso. Ini to, tak tulisno ye. Aku nulis nek gak karo ngene gak iso. Kayak kono apa kene? Aku kene Kok malah pas kono? Beb, sebenarnya awake dhewe rapi. Enggak gendrung ya. atuh kok judule kayak judul 18++. Wes kok ngono to? Lah, Iki sing bakal bojoku. Sing di acara baru wah kok Sapa? Sapa? sing di acara ki Sapa? Kometso. Lah, umroh apa? Tanggaku. Cacah ki urung jelas kok. Pangapunten jenengan teng inggil mawon. Teng inggil mawon. Narang iki lho, Pak. Kowe ora usah muni umroh apa kaji. Eling lu cacah nasibe cacah. Aku mau elingno ajane lali lah. Ali topeng anggeran WA ki nasibe awake dhewe Kowe kabeh. piye? Aku wis paham. Wong iki ndek iki gawe grup dhewe. Dhewe rabi ya. Iya Pak Wo wis tak kandhani. Pokoke anggere nganti Pak Wo ora gelem ora iso tak sogok. Weh, Tak sogok. ya kak keri-keri mono. Maksudnya tak suap ki lho. Sapa? Iki bakal istriku. Aku bakal bojo. Ora sah catet cek Pak, ora ngruyo pegatan. Lah, kok sampe gatas? Udon dungane elek bocah iki. Lu sing elek ya. Elek dungane kok. sing lanang bekisak. Jenenge juduk ngene iki lho. Dudu apa kuwi paling ya. Ya iki anjen tak suwono kok. Piye, Dek? Beb, Piye, nanti Beb? kalau kita nikah, kita mau bulan madu di mana? Kalau Tegal. Pak Yon biasanya yang di Bali. Kalau Pak Komet biasanya di Kalimantan. Lah, Omah mau. dhewe sing kira-kira gak petuk wong nang akhirat ngono piye? Ya, cek kabeh. Nyadut lah. Nang swarga kok. Wah, enggak mau aja sih. Aku mau Keluarga kakek aneh kelakuan kaya. sama kamu. Aku rong-rong ngene to, Pak. Sekarang punya japuan ora sembarangan. Kowe ra kuat kowe Kuplak, dadian. Beb. Kowe dadi kami tua ae. Kowe dadi kami tua. Aku ora melok. Anu Dek, nang ndi Mas? Kok kaya ngene. Anu Tas ae Ini diantre. bojoku jangan loh. Iki lho. Mas lho. Lu anak kowe. Wong ngono kok ya nesu ae lho. Kowe gak pengen? Ngile iki lho. Lho kok gak piye to? Aku golek dhewe. Beb, duduk sini, Beb. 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 Gage. Iki jane wedok apa warok to? Apakah Bapak yang namanya Muhammad Saiful Anas? Nyok, iki lho, ingsun nang kene. Cocoke. Oh, iya kene sapi uluk ya. Sapiul. Bener namanya Sapiul? Betul. Oke. Ini istrinya ya? Ya ngono ku lho sing tak alah kok enake kuwi. Anu karo remet ngono lho jane. Sopo ndil. Ini motivasinya apa kok kamu seneng sama kami tuh kok biryani. Saipul iki lho? Ya soalnya dia itu Lho kuwi lho bakal bojoku sapa pangono sak ngono kae lho. Diinterogasi, Pak. Ditakoni supaya datanya tidak keliru. Iya tapi lungguhe iki lho aja suwi-suwi. Enggak, ini aku ini kenal kok iki. Tanganmu kok nginang-ngene. Alah. Kono sing wis bar plak-plak kok so. Ki Aku sampean lagi demek pisan Lah iya. Nge. Ambune kok ngene. Endi ora mampu kok. Iki lho. Mampu kene. Ini datanya belum lengkap. Ini belum bisa rabi kamu. Gimana? Gongso rabi. Aku muni gimana terus juruan ngono lho. pokok aku rabekno, Pak. Iya, Gampang. Lu dirabeni iki wis gampang sama. Iya. Tetep malu sama sampean dirabeni. Ini karena datanya kurang valid. kok iso kurang valid piye jenenge wis genah. Iya. Alamatnya ya wis genah. Karena bukan masalah data domisili ukuran enggak. juga udah genah. Loh, ini masalahnya kamu masih perjaka? Perjaka dong. Kamu Aku gadis. janda berapa kali? Gadis.
perawan. Gimana? Perawan rek ngene. Kok gadis piye lah sing anu tadi kemana? Ngene kan? Ya gene bola-bola nggo akeh lho. Intine iki ngono. Wilekku. Ceritane iki jek perawan. Ya ya. Oh iya, Perawan karena setan yo ngene iki kok. loh kok setan. Karena ini datanya kurang valid. Ya. Yang Mas Saipul itu tadi sudah. Tapi ini Tapi domisilinya malam 9 positif ya Rabi ya. yuk. Malam songo rapi. Kita ya? selesaikan dulu. Tumbuk rabekno lho, Pak. Gampang kok nek- Simulasi dulu. apa nih Wi? Ya nih anu nikahnya ini. Nah iya, Isolasi, Pak, isolasi. dipending dulu, jangan malam Simulasi itu 9. latihan. Ayo, Ma. Ora dhewe ta. Ma. Kira-kira kuwi setahun Aku mana piye telu. tumbuk rabekno. Ayo mengguri aku Rabita. Kamarku tak kunci kabeh. Aku aja tinggal. Ora lah, iki malah digrayai. Ya, Pak ya. Hmm? Rabekno. Rabi gampang, nanti tetap saya rabikan, Tapi tapi ya gampang, tolong ibunya itu Pak jangan muncrat-muncrat dong. tapi untuk anu semua data menyusul ya. Oke. Iki terus piye, Dek? Eh? Wis yo kudu nek seksine to, Pak. Oh, iya. Simulasi dulu, latihan dulu. Latihan sik iso Ngono. dadi nganten apa ora? Tak ngabari mudin ngaten. Oke. Umut ini ya? Yo harus no, ada Oh, iya. saksi, ada. Pak bukti. kita rasa nggo mudun iki Pak. Ora iso sing ndungani sapa? Aku ora buta lho, Pak. Wis tak turun latihan. Cepat sik. ya, Pak ya. Cepat. Aku si Joko lho. Latihan. Nanti supaya malam songo ora bingung. Niki pun kula telepon, pun kula parani. Ini berarti latihan Latihan riyen, ijaban. ijapan, ngoten lho. Kanggo latihan bareng to, Pak? Lho ya simulasi. Oke. Nek ora iso dilala pas dhisik. Lah, Ora iso ngucap iki ora sah nggo. Aku wis niat ya tetep. kaya wis hafal. Aku wis Soalnya hafal lho. Tangga desa kene iki. Wong muni saya terima ngono ae lho. Keliru. Keliru piye? Terima saya ngono wis. Bisanya bahasa apa Jawa ya, Pak? Jawa boleh. Boleh enggak apa-apa. Lah kok yo ijek keliru. Klaru piye nek? Tampi kula. Aduh, kensek iki diceluk tampi. Cah lanang celuk Tapi tampi. sudah rapi. Enggak. Tak anu Ora umpama- sida kae lho. Lah mulane kuwi kudu latihan. latihan umpama aku modene. Iya. Engko terus tak anu apa tak dangu cara mana. Hmm. Man robuka. Dene iso jawab. Ngono. Aku tak mulai ya. mulai me apa sih? Ora sida rabi ndak. Nah, aku rantai aku. Kok rantai ku lho bakal bojoku. Wah, lu ujune angkrap to, Mas. Sok ngene ae lho, penake ngene. Kena sida tak rabi, sampean tak WA. Oke. Bojoku wis gak penak, ya ta? Ki latihan sik yo, Kode Pak. gendeng. Iya, iya. Latihan lho. Beb, kamu yo di sini dong. Rene. Deket Aku wedi aku. Wah, lah kok yo ora iso. to. Muga-muga cek penak bojoku. Ditakoni. Masa. Anu naik kae iso to, Wek? Kowe tau dadi naik to, saurunge dadi pembantu? Kula Heh. ora iso iki nek dhewe. Beb, Lho latihan lho, nggo latihan. Film sayang. Enten dhewe. aku tak omong mbek iki lho kok ngotres ya lho. Aku tak bercumbu. Yo ndang. Bu, sepuluh. Iya, kon nek. Nasib ini jadi modin, payune wayah bancaan. Delalah ora bancaan. Tasku tuku, Mas. Mas mboten tumbas tas. Mbak nali-ali ya, Beb ya. Alah gampang sih nek dadi bojone sampean tak tunggangi njaluk apa tak Sing turuti. wedi ya, Beb ali-ali. Gampang. Iya. Sing Ukuran mah asli lho, Beb aja mbok tukono. Mboten tambah dagelan. Ya, Beb ya. iki tak gampang. Karo kalunge ya, Beb iki kalungku cilik soalé wesan. Sok Karo men. anteng-anteng Masa kurang barang Sing ya. penting awake dhewe resmi dhisik, seneng resmi gampang iya to. Iya, Beb. Apa to Ora sing? penak Anakku apa mbok tukono ditokno sapi kok ora, guru. Beb. Aja nek tak terima sapi, iya to. Jaran wedhus sampe tak tutokno. Iya, wedhus lanang wedhuse ya, Mas ya. Wedhuse lanang ya, Mas.
sapa to, Beb? Sing manuke itu kok manuke. Buntute. Sing buntute Oh, dawa. Beb, ukurane tanganku, Beb. Kurang 13 bengi, ya dah. Saiki malam 17 lho, Beb. Yo, tapi gak apa-apa. Sewaya kene nikah, iki tanganku mbok leboni cincin ngene ya, Beb. Aku jemput cicir ngene to, Dik. Wis kaya tarik cecek lho. Yo, ora. Pokok nek Bebek pulang kerja, Kamu tak asisten pembantu lho. Ya, katanya salah lokasi ya. Matur nuwun, Nggih. Kok duamu, Mbak? Ya iya. Lah ngene nyeluk piye to? Kan simulasi riyen. Ya, lancar, ya kan? Modene ndi modene. Pak, ngeten lho. Modin. Kudune mlebu joget. Joget ya, Pak ya? Iya, Lah kok toh. kluyur Modin joget. biasa joget. Mlebu joget ben ketok menari. Lho kok mlaku biasa karo Bang Didel lho. Ayo. Joget. Chica baju, biar coba lagi, juga babi, coba. Wis anak-anak goblok. Anake wis loro. Perang. Anake loro bentuk. Yo nemen-nemen lho, sok dipenging anakmu rasa tonone, Pak. Gop Boncak ora. taja monggo penarang mriki le. Iki modene to. Nggih. Kok kaya bangun rontrong ngono. Aku Modin, ayo saya- ayo golek mesin liyane. Beb, Kok lakukan Hei. lah. Kamu kuwi Enten ngene iki yo. tanganku ndi? Lah nek mau nggawa apa ora? Manggo wae wong joget barang ngono lho. Alon lho, iki nek gak nu mbledas. Mau nggawa? Dawa. Lah mbok jalan di. Mang piye to mau pisanan piye? Pisanan. Manggo joget ngene. Nggih. Ayo. Cek nggawa. Ya. Terus ora boleh joget. Heeh. Nah, terus aku Kula tak aturi nggih, Pak. Nggih. tanganku sik iwangi goleki. Aku tak golek mesin liyane aku. Gak yo rene ae sing syuting kene. Lho piye mesin lho? Iki mudin. Iya mau. Aja kelet ngene Iki aku. tangan. Ya. Terus iya to. aku mau pisah. Iki lebih aku lebih Islam lho. Aku ngerti. Hei. Iki mudin ya ceromohan. Wis rasa. Wis. Iki sok rasane wedokane sok. Nganggo banci ya. Eh? Sok nganggo banci. Iya ya kuwi sentot ya nek yo kuwi. Tak pateni. Iki apamu ta? Iki bakal bojoku. Sampean sapa? Tukang reak to? Bakal bojo mraku iso Dulure mendes. Darminta ya dah. Darminta sapa? Lah sampean sapa nang kene? Bakul ndok. Kotin. Sampeyan iki lungguh manut to iki lho. Lungguh. Latihan ijab. Ngono. Urung tau ora wong ganteng to, roh kok langsung mendesah. Lho. Lah iki Mas. Kuwi ora kok mendesah ngono gak. Gigu karo irungmu lho. Napa? Nah nek mbok tuku. Sampe tak tugas Oh, kecil. laran duwe irung to, pantesan gawe ngene. Mudin, masa pangling be aku. Oh, Pak Kowe Mudin. gaene mek rambanan ning guri omahku. Wah, lali. Enek mulai tanggapan kok nggodhong kates wong loro iki. Ya, iki gak gandus lho. Iya deh. Iya, aku saiki dadi mudin, Mas. Yo, aku saiki mudin ya, Mas. Ya. Aku mudin. Lah terus ape opo rene? Ape lambo. Kira apa? Kuwi lho. Iki diapakno? Nikahno latihan. Dadi malam songo we lantar. Wis tuwek. Rolikur. Likur lho. Rolikur. Likur lho. Ya mangan Rolikur menit. Tahun. manganmu apa ro likur tahun? Anu iki disyuting kok ngene iki. Syuting. Bebek ngesaki gedang loh. Iya ta. Hei. Endi gedang ndi? Lah aku gedang ulin ning omah. Mbak Maden, nyoh genmu iki. Sebentar lagi sapa neh iki? Ya tak kira jare aku dadi dukun kok. Sok ae aku serabi nanggap sampean mulya sik. Lah iki mau bar ngamen langsung bablas rene kok. Yo saya mledek kleru Kok kok meneh dene. ngabari aku kowe dukun Mas ngono kok. Ya, tinggo kene. Ora. Ayo Beb, ayo Beb. Dibodine palsu. Aja rono. Aja rono. Kaki karek siji mang menit. Mang menit. Nganggo durasi iki. Kene wis lak kudu. Kene-kene nganten lanang nene belum mukrim.
Nyale. Manut. Anu, lah waline pun nanten. Waline. Derek. Ning ijab nggih wali lho, Mas. Kula pun mriki, Pak. Wali. Ini ciri sing lanang kok rene gitu. Iya, awakmu kene sing wedok. Di sing wedok di. Mbak, awakmu kene. Nggak mau. Alah. Anu, ngeten mawon, awake gorene bokonge tinggal. Kono, kok. Ya. Ya kok nek bokonge mbok tinggal aku nempel sithik. Gak pareng. Aja cokot gak? Ora aku mek dilatok Ya wes. Dilatok ya Mas. Petelot, sabar ya petelot. Petelot. Sabar ya petelot. Ngeten lho, Mbak Mudin. Potelote dingkuk mawon ngeten. Aku ki gumun anggere nek wong ayu petelotku kaya malaikat. Sampeyan ki rasa fokus petelat. Nek aku kan dilatih, aku dadi apa ki? Wesi. Aku dadi anu, saksi. Saksi. Sama seksi Kowe sama dadi seksi. menrok. Aku kami tuwa. Ngantene sapa? Kok iso. Kula topeng apa sapa ngono lho. Aja. Sampean ngantene. Rencana. Sampean ngantene wedok. Ya iya dong. Wis siap tenan. Siap. Oh. Namanya siapa? Nondra. Urung. Mungkin yo apa? Cah latihan om bos. Tulung lampune Bang Pateni iki. Urung. Wis sah. Urung. Latihan sik. Sawi. Aku Joko lho, Pak. Joko. Iya. Rong tau ngambon apa lho. Paling-paling yo mek apa kambon bluk. Sapa pin wong tuane sampean jenenge sapa? No, apa? Bapak Ibu. Bapak. Bapak namine to, lek to. Sapa? Lek to. Sapa? Tak idonane ae. Nyapa to? Wong ngene krungu. Dadi Malah mobil aku tanggung tak jawabnya mulai, abot. Saya aja tinggal. Apa? Ini saya. Wong telu ki bosok kabeh. Ora kok bersih. Oh, kaya kowe bersih-bersih. Ora balik to, balik. Beb. Wah, Kayak aduh. lo gantengnya. Ala domestik. Asal suling. Hei, iki gak nggone komet ya. Oh, alah apik kuwi. Cepet delok. Wong ki perkara. Iso lincip. Ndang, Melok syuting wis ping pira? Syuting napa? Ora tau syuting. Blas. Layan joget iki rada maju nek ning kono ora ketok. Joget mau pertama mun. Nek joget iki ning kene dadi didelok wong akeh. Ya biasane ngono. Lah iya lho, lawange kok bukaan. Bocah epok. Tak kira lawang. Sawi lek aku umpetan sik aku. Sawi sedap ora lah. Ngeten lho Mbak, nyuwun sewu nggih. Soale ijab niki lak mboten dolanan, pertanggungjawabane berat. Jadi jenengane Mbak Nondra, bapake sinten helikopter niki nggih. Lekto. Sampeyan jenenge apa, Mas? Mbuh, Rocky. Rokim nggih. Bapak Rocky. Ndang. Nek yo ngamut to. Ini yo awak dhewe iki najan urip ning zaman modern. Ya yo suwineh iki ketok. Ora. Tapi pesenku budaya kudu tetep dilakoni. Oke. Nggih to? Nggih. Masuk. Kurang rene. Sik sabar, Mas. Nyuwun tulung ya, Mas. Iki sing duwe omah sampean. Kula Nganten ki nek pengen slamet kudu bancaan dhisik. iya somben bansaane. Penting aku ijabno sik to, Mbak. Saiki latihan. Oh, latihan. Latihan sik. Ganti sik nyelot goblok. Karek 2 menit. Iya ya. Niki Aku sudah rapi ya. nyuwun disekseni sedaya. Wis ya. Yo. Kok iya? Lah kono, Basa. lah kono ora bosok. Nek kono bosok aku bosok. Bosok. Ora kok bosok. Bosok. Wis yo. Iya. Yo nggih ngono lho. Nggih. Balen. Nggih. Jangan balik Tanggane padha. pisane Nyuwun disekseni sampun nggih. Sampun. Nggih. Nggih. Ngono lho. Niki Guyu terus. Kowe guyu lho. lha kok lucu kok mare. Ya aku ki motif serius kok malah lucu. Suwi aku tak turusi aku. Ngajak-ngajak. Niki nyuwun sewu, kula minangka wakile bapak kami tuwa kapurih
badhe ngijabaken temanten kekalih pramila sakderengipun ijab dipun wiwiti ngawontenaken slametan ngoten nggih. Menika wontenipun sega golong menika ngurmati sing Kok ireng men ya kok. anu bakal bojoku nek sapa-sapa gelem. ngurmat aja diganggu Mbak. Ngurmati sing golong-golong utawa wong ngumpul-ngumpul. Golong kok golong. Lah ya golong kayata gendruwo ngumpul. Wong demo. Nah, kayata Hansip baris. kayata Telek. kok iso telek. Wakeh nang kayatane. Kuwi iki lho kabeh ana karepe, Mas. Nggih. Salajengipun diwontenaken mie. Nah, menika kangge kurmat dumateng mie Minak Rasantika kalian mie. Sing iso ngentut. Kok mie sing iso ngentut? Niki tesih sepindah malih wontenipun jajan pasar. Nggih menika kagem paring kurmat pasar Selangap. Pasar Kali Tidu. Nggih. Pasar Grau. Dinten pitu pekekan Bekekan Bekekan. petelan kadal. Petelan gangsal. Nggih. Pun lamat ngaten nggih. Dil, ijab. ijab sah. Ijab. Mengke nek tangane jenengan kula penek jenengan terokne, nggih. Tapi gak meteng nggih niki. Mboten dipenek to. Mboten iki gak bentuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, Nawa itu somagotin. aku gak terima. Loh, Sapa neh? Sapa neh? ya ampun. Yo ngene iki lho kok yo kaya paham. Kok gak kedeknane. Nenek Putri Duyul. Putri Duyung. Putri Duyung. Iki sapa? Ini iki lho gak seneng duwe iki lho. Aku arep ganti busi. Mas, loh, Minyak kok aja ngaleh. Minyak kok. Kowe iki jare ape rapi. Aku tak nguyuh sik apa dijarno ndedeg lho. Alah nguyuh engko wae ngono kene. Balik. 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 Ijab Mas, Monggo. ijab. Siap nggih persiapan. Kenal iki. Jenengan tamu undangan ta? minggiro. Kowe iki kok rasa hijab, minggiro dhisik. Pak wo kamar mandi Kowe ndi, Pak? lungguh. Ora, Bu. Lungguh sing apik. Ora, Bu. Beb, iki sopo? Gak kenal. Kok nyelok, Bu? Hah? Iki napane sampean to, Mbak? Ki apamu, Beb? Aku ra nyono ora ngira. Ya sih, Rano Citro. Tak rewangi kaya ngono. Macak wis kaya ngene. Dadi apa to, Ti? Wis iki. Kowe ning jaba kok kelakuanem kaya ngono, Mas. Sampean kenal kene ta? Aku lho ra piye-piye. Kowe sing ireng dhewe, oleh. Kowe sing rande untu. Irung. Ireng. Ayo. Lungguh. Cerewet e pateni ae. Sampean kenal. Iki, Nggih. iki bojoku. Konangan. Jono Jerit Joko. Iki sapa, Mbak? Iki bojoku. Bojo kok berarti bojone awake dhewe iki. Aku sapa? Aku gawe TikTok kok guyon kok mbek kasar meneng. TikTok apa? Ora. Iki jenenge berarti sampean arep nikah. Siri. Oh, ternyata.